Asal banyu baling asal dadi banyu. Asal lemah baling asal dadi lemah. Sawise kowe baling asale sadurunge kowe tekan ing pesti. Kados pundi Gusti Penbani? Kadiparan pawratane kaki kaya anggone ngemban-bani wargamu kali bombong sakukubane kaki. Inggih. Ingkang abdi anggenipun kula mundi dawuhipun Padukaden. Anggenipun ngemban-bani Gusti kula warga masyarakat kali bombong sakukubanipun. Sedaya warga masyarakat sami walitiping jati-jati menir remolong. Sami raharja winijang tanpa sambe kala sri tunggaling menapa, Den? Iya syukur begja sewu kaki bocah padha tekaning raharja padha tekaning slamet waras. Lah anggone padha nandur kaki. Inggih, anggenipun anem menika sami subur. Wiwitanipun menika nyenengaken sanget Den. Buah-buahipun nggih ugi nyenengaken sanget. Gusti kula warga masyarakat kali bomong sakukubanipun. Iya syukur begja sewu kaki nggih. Bahkan sak menika Gusti warga masyarakat kalipun sampun kagungan ingon-ingon Den. Wis duwe ingon-ingon kaki. Nggih, mau judi ingon-ingone apa kaya Gusti warga masyarakat kali bombong. Ingon-ingon menika sampun kagungan kebo kalih sapi. Ingkang badhe bencang tebih ndadosaken bekal nambahi banda dunyanipun Gusti warga masyarakat kali bombong. Iya syukur begja sewu kaki. Muga-muga kaya wargamu ing kali bombong sakukubane anggone padha ngrumat pengingon-ingon kemo padha sing ati-ati. Muga-muga ingon paringana werdi tulus supaya ndadekake iki bakal dubra dunyane Gusti warga masyarakat kali bombong. Nggih nika namung mugi-mugi kemawon Den. Iya kaki boten wetawis jajar putut jantaka mingkah dumateng kraton negari Tanah Jawi padha salika. Kaki buyut. Terus pundi Den? Kaya apa kaki lah nika ratuning setan, ratuning berkacan, ratuning gendruwo. Ratuning setan, ratuning berkacan, ratuning gendruwo. Kaki nggih. Lo teko mrene karep ngopo kaki? Niatipun nika badhe pados kedhi Den. Niate bakal golet pangan. Nggih. Lho dadak kok mlayu tanpa pamit nggih. Pelajaripun kaleres paduka saweg tasbih, saweg dzikir. Ratuning setan lan setan belis menawi wonten sing sawega maos kalime Gusti sing Maha Kawasa. Sawetawis niku serat diajri Den. Dadi setan belis ana lagi maca kalime Gusti Kang Maha Kawasa. Iki mau kepara wedi kakek nggih menika ajrih. Milanipun pelajar menika mboten pamit. Iya kaki. Nanging kaki wis mangsa Buddha Purbawasa sejang tak pasrahke karo kowe kaki. Mbok ing samengko ndadekake cidra, sidrane Gusti warga masyarakat kali bongbong. Wis masa Buddha sampurnake kaki. Menawi ndara sampun pasrah kali ingkang abdi Den, kula nyuwun pamangke rampungane kados pundi Den. Wis masa Buddha kaki.
aduh piye aduh piye mancing disit mancing dadak iki wis keladuke nyusa. Wong wis keladuke nyusa mburu-mburu aku sapa kowe? Jenengku Kaki Buyut Lorireng. Oh, jenengmu Ki Buyut Lorireng. Lah kowe jenengmu sapa keratuning setan apa ratuning belis? Apa ratuning gendruwo? Ora nganggo tiding-eling-eling jenengku Ajar Putut Jantaka. Oh, jenengmu Ajar Putut Jantaka saka negara aku saka negara Sendang Kekuwung. Sendang Kekuwung teko mrene arep ngopo? Angka 1 aku bakal golek anakku Ali Murti lan Arya Singgani. Ali Murti Arya Singgani anakku wis ditrima menyang Gusti ora gomsat kali bombong. Oh wis dirumat ngati-ati. Pamesane mangan dempani masane adus diadusi. Mangsane ngombe wis diombeni. Sikarep kok kepiye karepmu sika ya bakal tak laporake karo Gusti ora masat kali bombong. Oh, kowe ndadak apa wani-wani karo aku Kaki Buyut? Aku mesti wani nek aku ora wani tanpa guna. Aja darane aku wong tuwa, senajan aku wong ora bakal gila wedi karo kowe. Kebarat edan kowe Kaki Buyut, Kaki Buyut. Aku teko ning ngarepe karsamu, iki Gustimu lagi ngopo Kaki Buyut? Gustiku lagi tasbih, lagi dzikir, lagi ngibadah marang Gusti Kang Maha Kawasa. Oh, Kaki Buyut. Mengko dhisik kowe sing sabar aku tok kondo karo kowe. Kepiye? Bareng aku teko ning ngarsane Gusti Ratumu sing lagi maca tasbih lan dzikir. Ndadak aku awake panas banget Kaki. Oh, awakmu panas ya. Kaya mateng-mateng dagingku kaya geseng kulitku. Kaya remuk balungku kaya asat getihku kaya pedhot ototku Kaki. Oh, Kaki, bareng aku tekani ngarepe ratu sing lagi maca tasbih lan lagi dzikir. Lagi ngibadah marang Gusti sing Maha Kawasa aku ora kuat nyangga panase Kaki. Aku wis sungkan urip Kaki, aku njaluk disempurnakake bae Kaki. Kowe njaluk disempurnakno. Iya, aku njaluk disempurnakake bae. Sebab aku ora kuat nyangga larane nyangga panase. Rasane 1000 panas ginawe sepanas tiba ning awakku Kaki. Wis aku rampung ana sisan gawe mengko disit. Kaya ke njaluk tak rampung ora bakal sinungga abot, bakal sinungga enteng. Nanging kapan aku wis bisa ngrampungi kowe aja pisan tolah-toleh ngondaro beda. Kelawan momonganku warga mesat kali bombong sakukubane. Oh, Kaki, kapan aku wis dirampungi karo kowe? Aku jeneng wis ditulung becik ditulung bagus karo kowe nyempurnakake karo aku Kaki. Aku ora bakal gawe cidra kelawan warga masyarakat kali bombong. Saolah aku bakal ndongake warga masyarakat kali bombong Kaki. Muga-muga warga masyarakat kali bombong padha pinaring ora slamet waras. Aja ana sambe kala apa-apa Kaki. Anggone padha olah tani pinaring ana subur. Pinaring ana barokah rezekine paring ana halal rezekine. Pinaring gangsar gampang usahane mbuh lantarane. Apa sing dagang, apa sing tani, apa sing ngodes padha sing buruh. Padha entuku rezeki sing halal sarta sing barokah. Kanggo sangu uripe, kanggo nyukupi kebutuhaning keluarga, kanggo sangu ngibadahi. Asal aku disempurnakake karo kowe Kaki. Ya. Tak trimo tak tampa sing dadi dongamu. Ndongaake wargaku Gustiku warga kali bombong. Apik sing dadi dongane kowe, apik sing dadi panyuwunanmu. Ditujake marang Gustiku warga kali bombong. Muga-muga dongamu donga sing mustajabah disembadani marang Gusti sing Maha Kawasa. Dene kowe njaluk disembura batok sumbar ora bakal sinungga abot, bakal sinungga enteng. Ing sakmengko ketemu ngau menyang Ibu Pertiwi bapakmu ngakoso babong wadon. Dadi mangsane tak sembura batok macake kalime Gusti Kang Maha Kawasa. Sahadat selawat lan istighfar kanggo suwane ngarsane Gusti Kang Maha Kawasa. Iya, Kaki aku kanut karo kowe. Kaki aku kanut karo kowe. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Aduh, kaki bihut, hati kaki bihut. Ajar padha jantoko mangsane bali maring asal. Kowe wis bali maring asale ajar padha jantoko. Asal banyu bali ngasal dadi banyu. Asal lemah bali ngasal dadi lemah. Sawise kowe bali ngasale sadurunge kowe tekan ing pesti. Tak suwunake karo Gusti Kang Maha Kawasa wis ndongaake kelawan Gustiku waragaku masyarakat Kali Bombong Sakukubane. Muga-muga dongamu donga sing mustajabah diterima maring Gusti sing Maha Kawasa. Sawise kaya ora sakmengko kowe bakal tok klusi mawa mori kang putih. Taun sing sakmengko bakal tok saranani mawa kidunganku banyak. Iya. Siki sawise kowe bali maring asale ndongake Gustiku kowe bakal tok balas becik. Dene kowe bakal tak balas yo dakulusi mawa mori kang suci mori kang putih. Kang sarana kanggo jane ngasane Gusti Kang Maha Kawasa. Sawise kowe tak ulusi kowe bakal tok kidungake. Banyak dalang tulak balas satu sesinggahan. Supaya kowe kepenak aja pisan tolang-toling kelawan Gusti warga masyarakat Kali Bombong Sakukubane. Iki lho kowe bakal tok apa kidungake sarana kanggo ngidungake kelawan jiwa ragamu. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun arep ngitung kidung Gusti banyak dalan. Kidung Gusti banyak dalan. Kotaku kinarya tabat kedhop panutane ngewan. Kepraku panggu kaing ati bantal palungguanku kedebuk kinarya bumi. Kawangku kinarya gunung, kelerku kinarya jagat wayang, kinarya jalma. Kotonganku kinarya langit, blunturku kinarya lintang, blancong surya bulan. Kendarku tinabu barung, yakaku kinarya dewa sinden gua widodari. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun arep ngitung kidung Gusti tulak
balak tulak palak sawetan balya ngetan tulak palak kulon balya ngulon tulak palak solor balya ngalor tulak palak kidul balya ngidul tulak sing watu kayu balu ing watu kayu aja ngganggu anak putuku rap sirap tan ana wani takata walunga tawa dening eduku putih Bismillahirrahmanirrahim niat ingsun arep ngidung kidung kusi sehingga kan aja ngungkurake singgah durga kala waja mingkir singa ama singa wulu suku singa sirah singa tengkok singa buntut padha sira sume enggak amulya mring asal neki ana ganung saka wetan nunggang gajah telale elar holaun baran balikul perkasakan lan sejahitan amuleng tawang prajane iblis kang kering rang-rang kulku balik bolak-balik balik komring kang setya Allah tulak sarap sikara ing abudi tulak sarap kang angucap tulak sarap kang amuwun tamat singgah sejahitan karasane yang agung apa kami salamami arane si sarap lanang kulku putih iku kang wadon kulku kuning wis wuruken anakmu iki dan buruk mring nini cabang amulya ing ngendi anggone amule ing ngendi anggone wis jan buruk mring nini cabang amuleng tawang perkasakan ngulon pernai wis tinutup kidung iki tinutup Kanjeng Nabi Sulaiman rap sirap tan ana wani takata walunga tawa dening eduku putih makatane anggenipun kula minangkani pamulutipun Gusti Kawula bangsat kali bombong sakukubanipun bilih wonten salapat kula sak rombongan boten sanes nyuci agunging pangapunten dumateng Gusti Kawula bangsat kali bombong lan bilih wonten leres lan saenipun mugi ndadosaken kawilijahan Gusti Kawula bangsat kali bombong mugi kados kula kali bombong pinaringan sehat waras gangsar gampil anggenipun matos sandang miwah tedhi saning kang gareng sadang tedhi kang gareng kadhedhi wadon ngalap kang gareng sega mungka kang sampun wonten kanggo ndang robeda getu sak penedyane getu sahajate mugi dipun sepakaken ing dalem rezekine dipun tebihaken ing dalem blaine hajatipun Gusti Kawula kali bombo kasihan sahabat ing Rasul sekawan Abu Bakar Umar Utsman miwangali ingkang sami pinarak wonten mriki sedaya kula aturi ndonga nggih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa syafiina wa tuhrina lana Muhammad wa sallim tabaraka radhiyallahu wa ta'ala ngula sahabati rasul ajma'in
Walhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan angimin kamda yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kami yang bahili jalan hati misolotonik. Allahumma fadlil mu'minin wal mu'minat wal muslimat al ahya'i minhu wa afat. Allahumma gfirli dunubili walidayya warhamhum kamun sohirun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal abata taqtilana jamil hajat wa tutahhiruna biham jamil sayyi'at wa tarfa'una biha ngindakala darajat. Watu baliguna sol khoya min rotibil khayati wa badal mamat. Nasaluka salamatan fitina fitina wal akhirah. Wa ngabiatul jasadin ya tampil ngaleminan. Wa barokatan rezekina tobatan qoblal mautinan. Wa rahmatan indal mautina wa mahbratan ba'dal mautinan. Allahumma habin lana bis sakratil mautina wa najatan min rungapang dil hijab. Rabbana lapsi qulubana ba'da hadaitana. Wa hab lam ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbi a'udzubika min hamazati syaitan wa bika yandurun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salam. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo dipun tutup kadang pratuga.